demi kemajuanipun desa Sumberjo Kulon. Alhamdulillah. Res gotong royonge warga masyarakat buktekne dinten menika saged bersih desa. Bersih desa. Ngantos panjenengan ingkang minangka dalang menghibur mriku wayangan ringgitan sedalu natas. Kabeh mau gumantung Bapak Kepala Desa Limomong kanthi cara ramban cindhe mban cinadan ora beda cara kabeh dianggep dadi anake Le Mayungi padha wae ora dianggep sapa-sapa ning dianggep anake dhewe. Nggih, napa melih Bapak Sudi menika kali Bu Alfi? Heeh. Dalang. Jan Aku blaker. mbok anggap apa ning kene? Iki rawuh dagelane percil CS koclok ya kuwi. Seto. Iki dagelane iki aku nyapa batang ijak momongan. Kok enten swara tanpa rupa menika sinten nggih? Lah ya. Iki enek suarane ning ndi enek rupane iki sapa ki sing muni botang batang Ya percil. aku Kang Aran Jempri playangane lolo Banaspati rempeyek kacang ijo. Lah dalah. Kok sampean iki ngerem